Itu kan sama dengan perdebatan begini. Ini rungono tenan, awas kena salah. Dosa gede. Imam Syafi'i itu orang paling teliti masalah nikah. Sehingga dia mengatakan nikah itu harus ada walinya, terus harus ada dua saksi itu harus adil, walinya pun harus adil, terus walinya ditentukan harus bapak, kalau bapak mati mbah, kalau mbahnya nggak ada akhun syaqiq. Pokoknya detail, walinya diatur, sahite. Abu Hanifah itu acak-acakan ngomong nikah. Ah, nikah anggere sing wedok gelem ya wis, wali sing penting izin, ra teko ngersane oleh ya wis. Seksi cek fasik, cek keriting ya ora apa-apa. Pokoke wis sauni-unine, Abu Hanifah wis terkenal sauni-unine. Masyhur seksi fasik ya ora apa-apa, wis pokoke sauni-unine Abu Hanifah. Penggemar Syafi'i tentu membela imamnya. Oh, karena ini urusan duduk. Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Itu masyhur kok itu dalam Asbawan Nadhir apa? Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Kalau urusan kelon pornografi ini harus ikhti. Ya, artinya kalau halal harus pasti halal ya, ono wali, ono dua saksi, macam-macam. Ma la yuhtatu fi ghairiha. Jadi hukum muamalah liyane ra teliti lah, tapi nek urusan nikah harus teliti. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Tapi apa ki misbah? Penggemar Abu Hanifah atau sekarang kitab jenenge Man usif an nikah wa man usifah. Pokoke kitabe digawe judul nikah versus sifah. Sifah itu zina. Mulane ning gone tiba nanrangno luhure keluargane Nabi ngene iki mengke dalu malam satu mulut e. Kula niku Ahad depan niku pun muludan Pondok Sarang, terus kula mboten saged Ahad depan. Terus kula lah nggih mun siap-siap teng muludan teng nggen kula. Di Ahad ngajeng niku pas wonten acara teng Sarang. Terus walhasil di antara pujian para orang-orang pinter itu keluarganya Nabi itu disebut tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Di antara kelebihan keluarga Nabi sebelum ada Islam pun sudah punya tradisi meninggalkan apa? Sifat. Bahkan Abu Lahab, Abu Jahal masih mletel lah iku ora iso kowe tumo ana tareh ngritik Abu Jahal tukang demenan. Mboten. Abu Lahab nggih mboten. Apalagi mbah-mbah Nabi sing lanjir. Wong trimo pernah paman saja ndak, apalagi mbah-mbah Nabi sing apa? Lanjir kayak Sayyid Abdullah, Sayyid Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Lah Hashim ini yang punya adik namanya Muthalib yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Mulane diarani Syafi'i Bani Muthalib. Mboten Abdul Muthalib, Muthalib saja, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Lah Hashim gadah dulur sing terkenal lu kalih, Abdus Samsin niku sing lahirno Bani Umayyah. Paham ya? Golongane Abi Sufyan Muawiyah jenenge Bani Abdi Samsin, termasuk saya Sayyidina Utsman bin Affan Bani Abdi Samsin. Terus ada Muthalib. Nah, Muthalib ini yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Lah zaman Sugeng tiga bersaudara ini sing rukun mok loro tok, yaiku mok Hashim kalian Muthalib. Abdus Samsin mulai dhisik gak rukun men tukaran. Sampai pas iku ana wong sing wong sepuh, terus saiki wong sepuh ndarani, so anak turune ya tukaran terus. Wala-wala cerita Sayyidina Ali kan melok jalur Bani Hashim, mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muawiyah jalur ya Abdu Samsin, uga Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb, Muawiyah bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Wah, iya terus tukaran. Ya terus. Tapi mereka, mbah-mbahnya Nabi itu punya tradisi tarokus sifah hafalam yusibhum aruhum min adamiu wa ila abiyum. Cara orang-orang Hanafi begini cara berpikir. Kalau syarat nikah itu susah, kemudian orang susah nikah dan wis ngebet, engko nang pilihane zina, sifah. Kalau baleni malih. Nak syarat nikah itu susah, ngenteni bapak izin terus macam-macam. Engko nang syarat nikah itu susah, terus wong wis ngebet, terus dadine sing salah sapa? Dadi penggemar Abu Hanifah cara berpikir ngono. Lho baleni malih, tapi aja terus lakoni, ya mau ilmu ngono. Nak syarat nikah ketat, kaya wong nyertifikat no tanah gitu kan tek akeh. Kadang wong pilihane terus mau SPPT, perkarane nyertifikat no tek akeh. Nikah iku nak kakean syarat, engko wong pilihane iku gak nikah. Tapi halal kok kangelan, golek sing ora. Lah Abu Hanifah itu orang cara berpikir ngono, pokoke dekne gawe halal gampang ben Ya ben rapati kangelan wong tok halal. Tapi ojo terus nglonte, mboten, maksudnya ya sing misale wali ya asal ngekek izin, ora perlu sing akadno. Engko syahid ya ora kudu adil, pokoke wong urip ngono. Pokoke dekne iku pokoke gampang kabeh napa? Paham sing kula maksud. Ini penting saya utarakan karena seperti sholat misalnya. Tak dudono. Kalau saya ditanya, sholat pakai serban sama ndak baik mana? Ya baik pakai serban. Pakai minyak sama ndak ya baik pakai minyak. Siwakan sama ndak ya bagus siwakan. Tapi ini standar ideal. Tapi bayangkan kalau seluruh ulama sholat itu serbanan se, ridaan se, ndak ada yang enggak. Akhirnya umat berat. Mergo polisi, satpam, kernet bis, mergo kiai ngono nggak sholat ku pelayan sih. Boleh serban. Nah kok pemulung tengah pemulung ngapain sholat ya kok repot. Mulane Jabir bin Abdillah termasuk sahabat sepuhe Kanjeng Nabi, Jabir bin Abdillah. Niku nate moro masjid. Pokoke sholat di depan wong akeh. Niku gadah serban Pak Gandung, gadah serban ditakok dicentel, jubahe dicentel. Ndekne iku mau sholat sarungan sitok ditalekno nang gulune. Paham ya? Iku teng riwayat Bukhari. Nak teng kitab kula eling kula nu halaman 75, nak Bukhari juz 1 kula isih eling, nak salah-salah halaman. Mergi kula nu sorok nganti saniki tesih sorokan Bukhari. Kebetulan ada anak-anak sarang yang ngaji sorokan Bukhari. Jadi selain kula sinau nggih ada yang sorokan. Terus si tabiin itu Jabir itu menangi tabiin. Ya, Jabir itu menangi banyak tabiin. Dan ini Jabir itu masuk sahabat yang sepuh sangat. Tabiin wis rangkek. Nak sholat di serbanan, yuridaan, komplit lah paket apa? Komplit. Walhasil terus Jabir itu ditakoki. Ya sahiba Rasulillah, jenengan sahabat Nabi, mau sholat trimo macak ngono. Tapi darane di serban, go serban gitu. Ditakok tapi dicandel ngono carane. Oleh muni piye Jabir ngendikane? Aku ngakoni iki iku jarak. Liyaroni al ahmaq mislu, ben wong bento-bento koyo kowe ben roh. Jare liyaroni al ahmaq mislu. Sebagian riwayat itu liyaroni al juhal mislukum, ben bento-bento koyo kowe iku roh. Nak syarat saya sholat iku ora aksesoris lengkap ora. Angger ngene ya wis. Akhirnya ulama-ulama wali songo modifikasi, ulama saiki modifikasi. Sholat wis biasa nganggo hem biasa. Akhirnya polisi sholat yang nganggo seragam polisi, anak pangki yang nganggo seragam anak pangki. Ya resikone iku akhirnya sholat ono gambar slang. Wes ngono-ngono lah yang penting sholat, ora perlu golek celana cingkrang sik, ora perlu golek jubah sik. Pokoke sing penting sholat. Nah, kenapa demikian? Karena seperti Abu Hanifah di Imam Syafi'i. Kalau kamu membayangkan sholat ideal, oke bagus. Ada minyak, ada rida, ada jubah tentu bagus. Tapi kalau ini kamu lakukan secara massal, pasti nanti dikira ini syarat sah. Dan kalau sudah dikira syarat sah, pasti berat bagi umat. Karena umat ada yang polisi, ada yang kernet, ada yang satpam, ada yang bakul sayur. Kayak apa susahnya? Jadi akhirnya ono pemulung ngurine iku ora untuk pulungan tapi sing nggawa jubah mbek serban jagane kok nak tengah perjalanan. Napa? Repot. Dan itu tren yang dilakukan Rasulullah. Tren maksudnya Nabi itu sering berkeinginan sesuatu itu penting, tapi dibatalkan karena takut masyakot. Misalnya Nabi ngendikan siwak itu penting. Mosok pangeran bu ababi abu tangi turu berrokokan pisan koyo rukun tangi turu, rokokan tangi turu terus langsung sholat. Rokoknya murah pisan kan mampu. Normalnya yang seperti ini kan harus siwakan, harus saya katakan normalnya. Tapi kalau diharuskan menjadi dan trennya Nabi kalau seperti itu dawuh piye? Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholat. Umpama ora kuwatirno beratno umatku mesti tak wajibno. Artinya Nabi itu berkali-kali ingin mewajibkan, tapi anggere wis bangsa masakon ning umat, keinginan mewajibkan dibatalkan. Paham ya? Dengan seperti itu terus ulama ku mikir, ora wis ben wong sing penting sholat. Akhirnya ono ulama sing nganggo hem terus, ono nganggo biasa terus. Nah, kenapa saya milih putih? Logikanya wis ora serbanan, wis ora jubahan. Saya kok jeblas ninggal sunah Rasul. Nabi itu senang putih. Ya sudah, ora jubahan, iling-ilingan sunah Rasul itu putih. Makanya saya itu hampir gak pernah pakai batik. Tapi dia seneng. Mergo larang keren. Kalau sering untuk seragam batik, keng UI, keng putih-putih. Tapi jarang ngerti kalau nggo. Tapi kadang kalau nak tahajud tangguh. Niki sekseni Gusti, nek kula mboten ngaramno niki kula nggo. Tapi kula ape nganggo iku wong wis aneh, perkarane wong ora roh kula kecuali nganggo hem putih. Kula niku sampeyan nak takoki pangeran ya. Wis ora juban, wis ora serbanan. Sunah Rasul kekasihku apa hak sing mbok? Nabi ku seneng putih. Ya wis guling-gilingan. Jadi Nabi nate ngendikan albisus siap, kowe kudu nganggo sing putih. Fa innahu min ahabbi siap. Itu guling-gilingan. Mulane kula niku mboten nate ngangge napa? Batik. Tapi guys kula seneng. Nah sampean sing nganggo ya seneng. Ben ketok duwe dhuwit. Kadang mau nganggo ya mau nutupi marate macem-macem. Jadi itu kan macam-macam. Mau tau ngang berpaham NKRI harga mati kan nasional. Baju napa? Kula nganggo batik kuwi tak eling-eling pisan nak pas umroh atau haji kan diseragami batik. Wah, gelem ra gelem nganggo batik. Dadi kula nggo teng pesawat teng putih itu bareng wae rombongan sowan Nabi kabeh batikan wah matek ya. Akhirnya kula kode ketuane, Pak, lah batikku rusak. Ya ora tau, Mbah. Dan dia alasan aku. Wah, batik kula pun rusak, Pak. Enggak apa-apa pakai putih enggak apa-apa. Pas sowan sing nyari atno putih malah pas batik sembrono. Cara kula. Tapi aja nut rahasia. Karena pikiran saya sederhana, mbok yo nak wis ra iso sunah Rasul sing ideal itu jangan ditinggal sama sekali. Itu sudah kaidah fikih, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Kalau enggak bisa ideal jangan sama. Makanya saya itu kemana-mana itu bawa sikat. Di tas saya itu ada sikat. Di kantor saya ada sikat. Minyak ya di mana-mana. Soalnya minyak itu lupa jumlahnya. Karena tadi, nak wis ra iso nganggo jubah ya salat itu sikatan hin ben ora sama. Wis batikan gak sikatan. Berokok bariku salat kukur-kukur. Wis gak ono sing sunah Rasul tok. Satu-satunya sunah Rasul ya mak cek madhep ngulon niku. Wis karek sitok cek madhep di ngulon nak salam ngalor sik ya sekarang iku tok. Tapi dadi yo. Jadi kalau baleni meleh, jadi trennya ulama itu tadi mempermudah halal biar yang haram tersingkirkan. Atau seperti Imam Syafi'i, masalah buduk, masalah senggama hubungan intim itu repot. Dipastikan kehalalannya itu 100%. Makanya cara pandang Imam Syafi'i nikah itu ketat. Ketat sekali dalam mazhab Syafi'i. Sampai walinya saja yang jelas bapaknya harus adil. Ayo repot. Walimu wae kadang rentenir, kadang maklar pegawene bodoni wong. Salate yo lagi wingi. Donyane Pak Deni yo dintit. Kowe yo krungu kabare nek mertuam tukang ngentit donya. Lah iku nekano kowe ra yo rasa wong walimu iku fasik misalnya. Lah gelem ra gelem Hanafi. Angger bangsa ngono wis angger ngaco apa? Mulane kula nak kadang kan ngangkatno santri padha ngalime bapake alim. Kadang kula gosok. Ya ini Syafi'i napa Hanafi kok kowe? Hanafi Gus mesti sae, Hanafi. Maksudnya iku ya dilakoni ala Syafi'i tapi keyakinane Hanafi. Dodoro nek arep Syafi'i waline kudu adil, dua saksine kudu adil. Rai-rai zaman akhir golek adil kangel lho. Mangenan. Pol kangel iki.